Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mama. Hari ini aku jebrei santai baricir kesel. Iki hari ini mau bar belanja ke pasar induk guys. Belanja kerupuk. Kerupuknya 3 bridging. Pelok. Baricir kesel. Apa kelansap nih? Burung kelane ini. Iya jagung kuningnya patang pes, terusan jagung putih 2 kilo. Ini jagung putih. Jagung putih tuku tak kayak ning isar dhewe. Jagung putih tuku ndi? Tuku ngene Mbah. Apa lek? Tuku ngene Mbah kula Mbah Darno kula aku tuku jek 5 kilo. Kok jek apa? Gak duwe wis digawa nggone marga kabeh. Nggone marga ya wis ra oleh murah leh, ning kono langsung 1 kilo. Online. Panasen gemine. Oke, siap. Siap ngendok. Nah, oke guys, siap. Panas. Wah, ya panas ya. Panas. Digunjang sih, kepotong sini. Hangus. Kepanasan kepanasan 6 yang ini. Mau tak tinggal bau-bau, tinggal opo. Oke guys, yang ini ya samjinane penggaweane. Goreng kerupuk. Goreng kerupuk. Biji-biji. Satu-satu sayang ibu, panasnya kayak gini mlebu ning cangkemku.
Kosong kabeh anggere panasan pemirsa. Masane ora ayo ngiring iki. Mangane kerupuk tak ndakno 4.000. Kerupuke kok kabeh mundak. Tenagane ya mundak. Tenagane panase lodong-dong. Tak ndakno 4.000. Ya nek anu ya digoreng kene ta. Ganggang kene lho. Wah, garing. Kena buluk sampai matanya merah ketok. Oke, salah kanggo dulur-dulur jahe. Lho panas banget. Aku kaya wong buntu tuh. Panase ora kaprah. Ora meruntus wis. Halo semuanya Mas BP ya, Mbak Novi Titi. Selamat pagi. Monggo-monggo yang badhe online kerupuk rakitan 1.000 tak terima. Oke, guys. Genine nek kacung mekan, iki lodong nek dilebokno kene tangane. Lodong. Lodong. Oke pemirsa nek goreng kerupuk mae wis bar ki, wis leren sik leren wis bar. Ndang tuku bakso 10.000. Wis rampung nek ku goreng saiki karek methiki lombok. Ngoceki telo ngirisi kul sesuk pentas jualan ya guys. Wis leren sik goreng kerupuk leren. Engko nek gelem kok bengi goreng neh ya. Leren dulu leren. Mak yo kesel tangane kesel goreng. Semang banyu deh. Alah ris ayo watuk mbah mangan apa kuwi? Hah? Pitik iki nek digusak ora gendang mere cah. Wis karek lerene sik methiki lombok sabar. Terus kae ngoceki telo nggo sambel sesuk, guys. Ngoceki sukun barang wis tak ocakane kabeh sesuk karek plek mangkat ngono iki. Wes. Ngetintano. Lempitane klambi kalau sak truk. Apa? Lempitan klambi.
Oke ya pemirsa ya, tak cukupi semenai kontennya dina iki goreng kerupuk. Wis. Muga-muga sesuk untuk rezeki jumal berkah ya guys ya, muga-muga. Oke, jangan lupa ditonton, di like, di komen, di share. Semoga berkah barokah bagi kita semua. Oke teman-teman, terima kasih, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.